Sumingkiro, aku bakal ketemu karo cek katuang. Tak kecoy dulu nih. Aku wes entuk. Balilah dalam. Joyo katwan. Supaya aku jogorek dol ana ing Kediri. Sopo wae sing arep mlebu marang Kediri ora bakal diulungake amarga Kediri wis dadi milikku. Malang-malang bakal tak putung. Rame-rame bakal tak rusak. Oh!
goblok kene. Iya, Mas. Ketoprane kene kok koyo nek ono piye? Wei, kok aku lek kene di rumah, nek kuwi opo? Nek lu tantang. Wei. Hei, kamu di rumah aku, wei. Aku arep diserang nek ono pahlawan. Thank you.
Thank you.
Apa? Itu kancaku rumah Jerman. Ha ha ha!
sing pindah kabupaten Pacet. Kulo. Kowe iki manung kulo apa ora? Yen aku ora gelem manung kulo, lakon tak rangke tak soalke. Baleni, baleni, apa ini ya? Si, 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 si
Tansah dosa krusu tanpa pitung jumangkah keng
ora nyuwun pamit lan palilah kelawan aku. Tumuju ning medan logo, mungsuh lan jaya kapang. Rajin kados pundi kang Panomo? Sabda kadiwaran, kowe aja wedi ing kangelan.
kadangmu Raden Wijaya bakal munggah ana ing Gunung Kipas. Aku mutuwatirake, mbok menawa ing mengkono ana mata pita saka ing Singosari laskar saya Jawa Tatuang kang bakal gawe cilakane Raden Wijaya tak pasrahke sakutuwe kelawan Sidram. Rama, pejah lan gesang kula badhe kula akan dateng jadi Wijaya. Bagus. Ya kuwi sing ndak jaluk nger rawe. Menawi kados mekaten, wekdal sak menika kula nyuwun pamit badhe minggah wonten ing Gunung Kipas. Kaya ngono. Pangestuku kelawan sliramu nger Wijaya. Uga kowe rawe. Tansah bayu milih. Muga, muga tumeka keng kok sedya wong sak kloron dumadi keng kok pasti. Duga-duga digawa ngati-ati aja nganti kairi. Wis tah kecak. Nyuwun pamit lawan bibimu. Bibimu yen pangestu. Iya pangestuku tanpa nono iki. Wis tah kecak. Paman, nyuwun pamit, Paman. Sing ati-ati. Semanten ugi. Kula ugi nyuwun pamit Rama saha Ibu. Sing ati-ati lungguh. Oning sanggar pamujan nyuwun marang ngersaning Gusti keng akarya jagat. Muga-muga Elawe lan Wijaya sinembadan apa sing dadi karepe. Pekaten monggo-monggo kok dherekaken.